iki tumpenge iki ora ketang godhong suwek. Dikok iku kudu copil, umpama kowe aku nuwit pedis ceritane ngono jaman Pak Suranggama. Yen kuwi dadi nganggo kuwi lho kudung kuwi lho. Lah iya, nek yo ngene arep kocak diceritake dibuka kabeh. Kan kadudan zaman dhisik kabeh kok ya ting tunjuluk ngono. Lah ya tenan nggih. Zaman sedimbakan tuh getak teman nek mangsuli bapak yang ngono tenan kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur para sedherek panen daya mawon. Dene kula atur panjenengan panjenengan sedaya kula kapun ngaturaken menapa to wigatos kula ing wekdal dinten bulan menika dene panjenengan sedaya menika merengeti bulan Suro tanggal kaping 8 wonten dinten Minggu kliwon. Menika sampun gantos taun enggal, sampun tetep seminggu sepuniki menika taun enggal wonten taun mugi-mugi taun panjenengan lan jamanipun sak lelajengan sedaya merengeti namung panjenengan sak keluarga namung nyuwun teguh rahayu wilujeng sak keluarga panjenengan sedaya ing mangke mugi-mugi ing mangke sampun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala saged kepareng menggapainya dados jalan panjenenganipun. Kasihipun ingkang nomor 9 sing semana bumi dengan tata pasti tak tradisional tamil nomor 9 ingkang sebut wali Syekh Ridalora awit panjenengan prengit sedaya panjenengan namung nyuwun kunturipun salam pandonga rahayu mugi-mugi panyuwun panjenengan mangke kagedosipun ijabah dening Allah dijani Gusti Allah saged kepareng menapa dados panjenenganipun ingkang sampun prengit inggih menika wiwitan setunggal ingkang wajib bilang jagat ingkang nipta surya wulan binter pitu penang gangsal tekir waton 8 sekawan jangkepipun wuku 3 dasa ing leres 9 wuku ing wekdal dinten Minggu Kliwon taun enggal tanggal kaping 8 Suro menika panjenengan merengeti namung nyuwun sahab kaliyan Nyai Suro Kyai Suro mugi-mugi nyuwun sahab saged nglumpuraken salam panjenengan saged rahayu wilujeng sak dan panjenengan sedaya mugi mangke saged ijabah dening Allah Subhanahu wa taala dijini dikala saged kepareng menapa dados jalan panjenengan. Sabenipun panjenengan sedaya menika panjenengan Pak keluarga panjenengan pulang anem jarang utawa iki diciptaken wonten ing alam donya. Suwita dina pitu ngabdi pasang 5 ing wekdal dinten Minggu Kliwon taun enggal tanggal kaping 8 menika mugi-mugi sampeyan namung nyuwun sawapipun mugi-mugi mung saged temuju saged ngeparengaken penyuwun panjenengan sedaya ing mangke mugi-mugi saged lulus rahayu wilujeng sak keluarganipun ampun matur wonten alangan setunggal punapa-punapa ingkang salajengipun kanthi menika Nyai Tarik Dahan sumangke wonten Blangkung Dalam Prapapan panjenengan ucap mengaku kira tok apa disanggung dipun ambah sak keluarganipun panjenengan sedaya apohanan mung saged to mangke rahayu wilujeng ngampun ngatus keparingan tujuh sampala saged dipanjenengan centra ayu muncul bakat warasi satentrem uripe ing tembe sugeng nembang sareng dudunan pengaduan internal dalu tangipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala sampeyan sahab kalian Kyai Suro wonten tanggal kaping 8 minggu bulan mangke mung saged ketemuju menapa dados panjenengan. Maksudnya kangge syukuran apa pripun ngoten. Kondangan niku tujuane napa? Merengeti bulan Suro ganti tahun Surane ganti tahun. Nggih. Iki tahun iki. Maksudane Jemawa. Pendakene iki wis tahun J. Terus wawu. Jemawa datugi bemeski wunan won kermah diri ya guru kuwi.
Ini kondangan niku berarti anu nggih. Kangge kondangan niku berarti kangge ngungkapke rasa syukur ngoten nggih, Mbah. Iya. Syukuran. Iya nang rasa syukur iya nggih. Diprengeti dadi njaluk anu ya, njaluk bakas waras sak keluargane tekan di tahun tutup tahun. Budayane mriki kondangane pripun, Mbah? Kondangane pripun modele ngoten nggih. Modele Nggih. Kangge tumpengan ngoten niku to. iya gue ngono kuwi pendak suwe iku kaya lah kene sistemnya tak benakne kene apa-apa awor kene kaya kaya asang to dikoki asang kok dele kok bang kerupuk dicok ngono kan jadi iki kene iki sapa to Mbak Asri. Hah? Asri. asli kayu orang Berarti nganu nak kados suro terus maulidan ngoten niku berkate benten-benten. beda-beda ini artinya beda-beda Nak kados suro niku pirantine napa mawon? Kados suro ngeten niki pirantine napa? anu kondangan itu Nggih. ya gue serundangnya tempe dulu ora kena Dele mboten asal. tempe bengok Oh. aku tempe bengok kuwi ya nek wong iso ndok tempe bengok ya kok ya ora apa-apa biasa ngono ora kanggo anu Bukain piye bukain? San. Dile motor. jadi antine nek lawan iki bensin. adae ya beda nek maleman kudu lawan iki kakir nek rasulang iki ditempel Nek kunci to. nek rasulang kumpul iso ya ker anu nyale rasulin kumpul loro sekali rong penak ngono Berarti setiap memperingati nganu benten-benten nah pirantine. beda-beda ini jenenge wis komplit iki nek tumpeng loro kok igolong kuwi diweruhi sing semono bumi lah Ngapunten. Ngapunten. Kula selarin. Golong niku napa, Mbah? golong iki penake cilik musuh kok gak mosok rancan nganti gawe 10 kae ra jenenge golong to kae nek kok ketampah Oh. dia lawe terancam Oh, nggih, nggih, nggih. nah iya apa nek gon mulan ora anu Mboten ngoten niku. Oh. Kados ngoten niku nggih pirantine nganu Kamis sedaya, Mbah. Dateng mriko. Ceklen gini ten. Ceklen. Kangge engkong sedaya ngoten niku terus berkate Lor mun kan engkong lho. diwadahi napa? Mun diwadahi ngoten lek mboten Goblok iki. mboten didum-dum ngoten. Dadi mengke nak pun bakda didungani terus mengke mendhet berkate terus mantap. Ahliyo Nak teng mriki kan tumpengan ngoten niku terus didum-dum. Jenenge nggih Desa Mawacara nggih, Mbah. iya Tawalik ya, tawalik kongkong. Kayak mau lho. Nak ngoten niku kondangan niku asal usule saking sinten? Enggak lho. saka anu gak sangka kepundhen sing dhisik kuwi dadi yen banget ini dadi paribasan aku iki terluntur kan yang kaya iki ngono ki lah Nggih. besok genti ngono Nah, nggih, Mbah. Nggih kados ngeten niki kan ben anak putune jenengan ngertos maksude ngoten. Ben mengke masa tuane mengke mboten ninggalke kebudayaane mriki. iki pancen Kedah diuri-uri ngoten. heeh iya ngono Nggih desa nggih Mawacara ngoten niku kan benten-benten tapi nggih maksude sami. padha masalah wis kok omah kok gandok mesti wis kaya cara ngono wis diadahi ngono ya Nggih. nah wis yo apik kuwi ya padha wae ya mung nek ijab lah kok cara dijelas dolong dhewe asan dhewe njenguk dhewe ngono apa ora mbuh ya nek wis didum dhisik kuwi jenenge upama tumpeng Watune lho. Pra. Nggih. Wis bisa ora aja tumpeng. Watune lah ngono. Bener ya untuk kok ngomong bener. Nggih. Aku ya wis memahami nek jenenge sese desa sisi cara tunggal gending
siji lagu. Wis ora gor kayak kan biyen wis kebu anu wis. Siji desa siji samping ini. Lebu tembung. Siji wah siji perintah. Tunggal gending siji lagu wis. Lah aku memahami. Aku dhewe wis ngakoni wis nglakoni wis ya wis nita. Tunggal gending siji lagu. Gending pangkur rupawane engko gedhuk balik wis pecah lagu iki.